cangkrame tutu banda tutu rupa aja to nyemelangi among ati pawi tane bacotno wong ayu sak lumahing jagat iki ora ana wanudya kang tak tresnani kejaba mung sira Yayi Mahesa piye Gong Ye Yayi Tambir kene tak cemplungne aja kali ndredeg Yayi coba tuduhno suaramu ana ing desa Gedang Sewu iki tuduhno luput pisan kena pisan apa ya pisan namung seliramu Kang Mas ya aja kaya ngono lho nak aku engko ora iso turu ora iso wanya ya dalang kok turu kok iki mau Pakku yen gampang luwe gampang ojo gampang nesu ya aku iki tau nesu to nih sampean ora nesu ning gampang njaluk duit yen angel kepiye aku kok angel to angel langkung nyawang marang pun kacang kakang tangannya nopo Mas tangannya Mas aja wedi lho nyapa aku medeni ya aku ndak iso rono Mas sampe sing recet tak pangku nyapa to iri ya we ora tan kenoti numbas arata apa iki dadi ati ya bukan celok iki lek raga yang sampe nemu ndi niki jumeneng ayo mulai iki aku ndak tahan aku lek ngene iki wis kudu jumeneng bocah sembrono ditinggal cangike ning kono Amet gebutangek niki namung gegojekan lipur para Tresna Budaya nyanto benakno Cahayu wis benakne piye iki kerise benakno keris nyeletak lho ja ya buka celok ya golek sing goyang apa wong nyatane ngalakon saprene angger gendro wakasane malah bangun tresno tutu bandaku turba wong atine dadi tataline kuya ruka gandrung papindane hae wis jemak lumrahe yen wong urip coba lan kudune gedhe
Tak peh Terus. iya toh. Aja dredeg ta Kang Mas. Bocange kok ndredeg. Eh. Yuk, ayo Cok. Sing kaya apa mengatine dadi tetaline angger gandro malah bangun tresno bocah maklum yen urip cukup lan godane gede suprandene ora kabeh dadak dadi bacot nang kowe ayu. Kula niki. Iya. Saman. Sama kok ndredeg mau nyapa tuh Kang Mas? Ora. Ya Allah, ngene iki piye? Sama iki? kok ndredeg nyapa tuh Kang Mas? Sama nyapa tuh Kang Mas? Ora ngopo-ngopo aku eros liramu ki. Sama nyapa kok ndredeg? Miri kok di Kok dredeg aku. miri ditek-tek, ora ditari kok ngetek. Yuk, lanjut. Rina wangi dadi ati wangun rasa halus bebetine Matur nuwun nggih, ngapunten niki.